Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah teman-teman, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ki mae hari ya, pados napa, Bek? Pados kajeng. Lah nggih. Gek berubuk kok nggih, dalem? Pisang. Lah ambil HP Mama sama kunci nak. Minta tolong ya. Mboten, sire kan digoreng. Jadine dikolak nih. Saurunge nggih masak-masak disaponi sik ya. Arep masak apa, Har? Ngolak. Arep ngolak. Gedangnya kematengen. Nek ngono kan padang. Ngolak guys, nyapu dhisik. Ngolakan mah dong luar gak iso ngerti ya. Nek disaponi kan padang ya, Bek. Iya. Diparingi pandan, Bek, enak. Oh, mboten apa-apa. Pisangnya dipotong-potong. Pisangnya kematangan nggih. Dengan ngeten iki matang. Ngeten iki lek kitiran. Nggih. Nek dikolak kan enak radi ijo ngoten nika. Hai, irisan dhewe. Ngolak guys. Oke, kolak. Kok ora iso sik to, Har, tas nyapu. Ki jumbah. Mlenyak no Bek lek diumbah. Ya kada hai. Pak gerjuk. Mboten mambu. Telu to. Wajane nggak wajan apa? Ngolak nggih wajan. Ompreng. Anu ompreng kala putih lah, putih. Hah, biru. Lah nek cemandal dhuwit. Apa jandang kae? Wis kan. Kae cemandal nggih bulan. Cilik kuwi. Salah. Pisang mau. Tole mau pisang. Pisang kitiran kok empuk manis. Gak mau. Wih, isinya apa, Mas? Enggak ada isine. Ya apa sih? Dapat Isine gula. Gula nggih, Bek. nggih, Gula le. gula merah. Tarai wafer ya. Tadi haper. Gulanya apa ngasih deh? Sambal ya tadi. Kayak
enak-enak jadi. Kolak. Nih. Ada nih. Kok kathah men mengke semaem namung tiyang 3. Oh bab nggih. Ya, bintang. Napa puran bintang mboten. Apa? Kolak mau ya. Ada. Kolak pisang mau. Oh, nyeruknya jemari napa sabut es. Tapi jarang di sana. Silan yang iki wau. Kali ponari ini jarang beri malih. Lama dong, Cek. Ageng-ageng, Bek. Cepat. Penwar. Enggak, alhamdulillah waktu merusak manten. Pun mantun. Manten. Lek kula walak niki ra diwatok. Gara-gara maem tebu. Tebu. Nggih. Tambane tape ini. Nggih. Sing lebar tak sarang gelas. Tak pilih ke dikit. Bagian Ibu Marmi. Tak telah jam 11.000. Tak pilih kula mboten kolu. Pilih ageng-ageng ngoten. Nggih. Ya Allah. Saya juga nih ngomong. Apa nih? Gigit nyamuk Nggih. Semut. Semut. Banyak semutnya. Masak napa Bek jenengan mau? Daun singkong kalian lewat. Dioseng napa disanten? Santen. Tumbas kelopok kali hewu. Jangan. Teng adek. Boten. Lho wonten ta pecan? Anu, Mirovia. Oh, pun parutan ngoten nika. Nggih. 2000 wonten tidak. Jangan. Ya tumbas mboten kata-kata kali hewu. Garlirang 7.000. Murah prahar. Iki digodhog ya banyune. Gelak wis sumep. Dicemplongne gedhange. Mana lagi ya? Dalem. Nggih. Diparingi gula merah. Kolak iki hari ini lain dari yang lain. Sebenarnya nggak lain dari yang lain. Jenenge kolak Jawa ya. Kolak zaman biyen ki nggak diparingi santan teman-teman. Tapi kalau sekarang ku wis banyak sing pakai santan. Dadi iki kolak Jawa pakai gula Jawa utawa gula merah ya. Jadi iki dipakai gula merah. Karo nggih ngaduk. Irus. Solusinya kalau buat kolak nggak punya santan boleh pakai gula merah. Tapi kayak gula merah kayak santan ya luwih enak. Kapan diseki mau enak. Saiki ya enak. Rakmu wingko bledas lho Har. Jebukan. Tak pringkil ya, Nek. Damel napa? Mula.
Oh, Lek dikane. kuwedi mawon. Nggih, Bek, nggih. Oh itu mengke asin namang setunggal pringkil. ojo sing gede-gede cilik Kurang. mana Tak rasa. wes nggih Jangan Jamal. Dereng umep niku. aku kan duwe ngos Namane duwe. Kok kerok. aku kan ngerok syukur katetan kerok saya kumo apa Mengke mlotong lho, Bek, lek dereng umep dimasukne. Oh, Kan namang sekedap mengke. Nggih. kumo jangan makan. Kopong. sik ben mateng gula ben sak gula ya gulane budi ya Kirang niku toyone. Masa? Kurang. Niku kak mlotong kok, Har. Kirang Bek niku. Wong ngisor jeru to iku. Nggih. Walah, kula kinten sak berese niku. Jangan nih. Ageng. Air penacur tadi teh air. Tak ombak dhewe. Apa iki? Ini dak ketiga. Ini roseri. Ini Teh berubuk. Kayune kuatah nggih Bek jenengan. titik kuwi kayu apokat Kok ngendi? semua belah. saya gong Nyapa dibaca ya plokate? dicangkok Oh, arep wonge dicangkok ngono. Terus sing cilik-cilik diwehne. kan ada sih Mau apa, Har? mbon Dicemplongne no? niki tasih nganune Apa? Bukan sih. oh gini nyemplung nih guys Pala enak to nek legi. Tangan ambil silet silet sama itu. Oke. kurang obat ngolah Mana? Sapa lu semangan, Har? Apa hari. Ini betul. Mboten. Iki jenenge kolak. kelak jadul Kolak zaman dahulu. kelak jadul Mateng kong. Soalnya cuwepet lho lek pisangku kan kemau wis umur. Wis lak mlodong lama-lama. enak ra ya Cipi nah. Dos. Nyicipi gawe sendok no, Kangkang. Nggak tangan kene. Ya jelas manis. Lagi mestine. Lagi ta? Jenenge gula digodhog ya mesti lagi. Mek goreng tani empuk etok iku. Kelegen guys Blotong nang kono jajal, Har.
Wes Kong. Gong. Gong. Mula dan HP ya. Dalam Mula teng pundi? Teng HP ta. yang HP. Ketok ke mulut ya. Murine hari ketok mudah ki. Tas. Wes matang Har. Cukup. Ya, ndah dintas kok selak mledang kok. Wes Har. Wes entasannya. Juga lempar lempar. Ayo apa? Junjungan Har. Piring. Ndang. Gelak. Aku saku nong ngono. Oh, lah ngono, lah entas. Entas, guys. Napa? Ndi kolake mau? Wah, iki kolake. Ya iki mau masak apa lho, Har? Masak godhong trepuh. Akeh men to. Pirang dino ngene iki sampean, Har? Bendi. Oh, di blendrang. Heeh. Bintang. Bapak. Tan. Apa habis? Kedik mawon Didik Har, aja mi bapakmu Ngamuk. Aduh. Hati-hati lho, Le. Bocah sembarang-barang doyan. Lah mana? Mana sendoknya? Sendoke. Har. Pin. Kapan sampean aku? Enggak apa-apa tisu, Mama. Kamu ke mulut. Hati-hati ta. Tangan mop. Oh, Hari ini kucing enak. Apa tadi bintang kan? Ya enak. Tapi kurang manis sih. Tambah gula ya. cabe. Pon, manis. Enak. Gedang kitiran kok bareng nyer gase. Dan dindang gedang kitiran kok ndase mundur engko hati-hati ya. Oh. Mitos. Ora mitos jeneng gedang kitiran kok. Tekan anak ibu ora percaya. Enak nih. Panas nggak boleh demam loh. Kan rada dingin dulu. Kurang lebih titik. Nemu suaka lo bulan ya. Tak ikan dirang. Kamu kapan alergi?
Kolak Jawa, guys. Enak Jan. Enak, Bek. Enak sekali. Eco, Pak. Itu. Alhamdulillah. Macam ni. Mboten kula. Pun. Memang wis tak pisan pindu, Pak.